Buku seneng ya Allah. Itu kok anak kemoceng padahal regane mau 20.000 gitu. Senenge pol. Alhamdulillah nyeneng nong tua iki ya guys. Sanjok dhuwur-dhuwur bereng saiki. Iso ngene-ngene. Lah. Alhamdulillah. Gawe guyune wong tua iki oleh pahala guys. Assalamualaikum guys. Tuku ndek Shopee. Tak tukokno ndek Shopee, Mbok. Unboxing guys. Assalamualaikum. Apa kabar dulurku online? Iki mbokku lagi tak pesenno solak guys. Soale wong seneng resik-resik. Dadine tak tukono kemoceng nek gak solak ya. Iki unboxing dulur-dulurku lah. Entah iki anakku iki lho. Seneng kolan. Ekspresine mbokku unboxing paketan. Apa sayang? Bubu, saya ndelok mboke wi lho ya. Mboke tumbas lho. Mbok temu srek pokoke. Dalem. Iki lho mboke delok. Mboke duwe apa mboke? Mboke duwe apa? Delok, Nak. Guyu wong. Halo guys. Halo guys. Halo. Halo. Iki gawe ngresiki motor. Iki nyerbeti motor. Heeh. Guyu seneng mbokku. Ya Allah. Senenge ya ampun. Iki kena di lah. Capek nah. Iki kalonge. Kuwi digawe ngonoke kabel ambek gawe umbah-umbah. Gawe ngonoke kuping, resiki kuping. Sing enek lampune. Iya, Nak. Dolanan klike. Unboxing-e. Ekspresine mbok, guys. Ya Allah senenge. Dang dijajal kono. Dijajal, dijajal. Ya Allah senenge. Senenge mbokku, guys. Ya Allah ya Rabb. Loh. Loh. Kuwi ge nyerbeti saiki. Lho, iso njuk dhuwur-dhuwur barang. Antara sebeti. Wong iki penggawean iki lho ngono, guys. Senengane resik-resik. Ya Allah. Kalau gak sebeti bisa tahu melepuh. Buku seneng ya Allah. Itu kok anak kemoceng padahal regane mau 20.000 gitu. Senenge pol.
Alhamdulillah nyeneng nong tua iki ya guys. Sanjok dhuwur-dhuwur bereng saiki. Iso ngene-ngene. Lah. Alhamdulillah. Gawe guyune wong tua iki oleh pahala guys. Mumpung si eneng ki disenengno. Hal-hal cilik dicek guyon ditukokno sing gak menurutnya kadang gak penting tapi kanggo wong iki yo seneng wisan. Wis berharga ngono iki guys. Ya wis guys. Muga-muga panjenengan untipun nggih wis pokoke nang ndi wae sampean semangat. Apa mana YouTuber pemula kayak aku niki semangat. Ya, assalamualaikum. Anakku wis nangis guys, njaluk tulinan HP. Oke, wis iya, lho njaluk ngencet guys mbokku. Oke, wis guys ya. Assalamualaikum.